Paket. Wah, ini paket gede nih. Sak, toh ini paket toko jani. Mbok. Paket. Paket apa, Mas? Bagus. Ini sini aku mau piye jani. Mas, tak dulu sih. Oh alah, iki nang anu Mas. Anu apa, Mbak? Iki ono spring bed, Mas. Nek kucek kok nang TikTok shop, soalnya regane iki murah. Walah, Mbak, jebule spring bed to. Tak kira oleh apa jerone. Ya wis, tak pamit sih yo. Sese sese Mas, ojo ora sih, mau buka. Buka apa, Mbak? Ya buka paket, Mas. Mau sampe buka lambiku. Yo santai, Mbak. Mbak rasa dibanteng-banteng. Yo pangkat tak ewangi. Yang ini ki kurep sing idaman ning ewangi buka pakete. Ya panggah molos. Sopo tak kaita ning? Ayo mbak. Kae kopi ya lho. Lho, ayo lah kaya opo. Ning ewangi mbak, ojo meneng ae rek. Wis bulan ta iki. Kae iki jan cos iki mbak. Aman dan kendali. Oh, silat-silat ini. Santai, Mbak. Gedos. Ya, Mbak, bantali, Mbak. Pak, Mbak yo empuk ya. Murah sih, San. Lho. Wah. Wah, enak ini. Enak ini. Wis,